Jenang tolak sengkala ya iki lur wujude jenang tolak sengkala iki. Putih dituwitelni abang. Lah tujuane apa? Ndonga nggene Gusti Allah. Muga-muga Gusti Allah maringono awake dhewe ditolak saka sekathahing beka sengkala sing manggen nang Jugan Patileman, manggen nang mergi Prosekawanan, manggen nang babakan pengason-ason. Muga-muga kabeh mau cinegah diring Gusti Allah ngono lho lur, tinegah. Sing wis dumawah muga-muga ya ndadekne teguhe awake dhewe, imane awake dhewe lek kabeh mau takdire saka Gusti Allah. Mula lur, iki nggih pengetahuan, kaya dulur-dulur iki ben ngerti oh alah jane wujud brokoan wong Jawa kae kuwi jane kena diwaca karepe ndonga ngono lho Lur. Ndonga ngene pangeran yaiku Gusti Allah.